Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'dahu, ingkang kula hormati para kiai, para ulama, pengurus Nurul Qalbi, takmir masjid, kang kula hormati para sepuh, para rawuh hadirin hadirat Abah Umi, Bapak Ibu, derek-derek ugi pamirsa ATV ingkang dipun mulyakaken Allah SWT. Sepindah monggo sareng-sareng ngaturaken raos syukur kula panjenengan dhateng Gusti Allah. Bilih hari Ahad niki kula panjenengan tasih diparingi sehat wal afiat. Mugi-mugi panjenengan awet sehat, panjang umur, diparingi toto kalih Gusti Allah, rezekine ibadahe dibarokahi sedanten kana Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kaping kalih sholawat lan salam mugi terus dipunaturaken saking jamaah Nurul Qalbi dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat ingkang paling sae, paling sampurna, ingkang terus menerus mugi kula kalian panjenengan dipun aturi Gusti Allah, dipun gampilaken anggone maca sholawat dina-dina dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat, ngaji anjang menika hadis ke 138 halaman dan pojokan ngandhap 124. Kalau wingi hadis ke 137 nyebutaken bilih menungso niku mangke bakale matine persis kaya uripe. Kondisi nalika mati niku mungkin dibangkitna Gusti Allah persis kaya nalika uripe. Dalam arti kondisi napa? Kondisi rohani. Hadirin hadirat. Nek rohanine niku lali kalih Gusti Allah, dibangkitna ya bingung. Bangkit teko kuburan niku bingung, iki ya apa lapo nandi? Gak ngerti. Ya bingung ya bingungi, tangi niku bingung. Nah nek tiyang wafate niku sampun sesarengan kali Gusti Allah, wafate kok pas nalika zikir, nggih. Zikir niku napa? Zikir niku connect kalian Allah Subhanahu wa taala. Pomo HP ngono ana sinyale ngoten lho Bu, connect niku. Jadi dina-dina wonge urip utawa HP-ne murup niku ana sinyale sambung ambek kalian Gusti Allah. Sebab sambung kali Gusti Allah niku titik-titik oleh nikmat langsung alhamdulillah, titik-titik oleh musibah langsung innalillah utawa astagfirullah. Soalnya sambung ambek Gusti Allah. Jadi arti sejati saking kalimat zikir niku maksudnya eling, uripe niki sadar. Nek uripe niki kudune ngawula marang Gusti Allah. Dadi napa-napa disambung nang Gusti Allah. Napa-napa kemawon. Muasna sing apik-apik ya disambung Gusti Allah. Uripe kok penak ngoten niku disambung Gusti Allah. Nah kok nampa musibah ya disambung Gusti Allah. Oh alah ngono ku wis takdire Gusti Allah. Sing sabar ngoten. Jadi niku uripe wong zikir. Niku nek mati tiange niku bangkit-bangkit dalam keadaan sambung kalian Gusti Allah. Nah nek mlebu surga ya ndang-ndang ketemu Gusti Allah. Jadi kondisine wong ndek surga niku mboten sami hadirin hadirat. Nggih. Ana sing balak-balik ketemu Gusti Allah, nggih. Ana sing
Gurung-gurung ditemoni Gusti Allah durung kenal kok ngoten. Sebab niku panjenengan diaturi kalih Kanjeng Nabi, salullaha al-firdausal a'la. Sampeyan njaluk nang Gusti Allah niku surga sing firdaus, sing dhuwur dhewe. Aja ngene, wong kaya aku mosok iso mlebu surga dhuwur dhewe sing emper-emperane gak apa-apa, aja ngoten. Soale wong iku mlebu surga rahmate Gusti sanes merkara amale sampeyan. Kudu penggali kudu sae. Ya Allah surga kula mangkin sareng Kanjeng Nabi ngoten. Nyuwune niku. Cek VIP ngoten. Surgane VIP dak kali Gusti Allah ngoten. Nyuwun mawon dhateng Gusti Allah. Nggih. Mangkin atine ditata Gusti Allah dhewe. Sama niku soleh gak soleh niku gak usah disoleh-solehno, mungkin ditata Gusti Allah. Nggih. Sing penting atine kudu jujur nang Gusti Allah. Ya Allah kula niki lho jenengan dandosi, kula niki cek dadi wong apik ngoten. Niku weneh wis, nek wis weneh mungkin sing gedhekno Gusti Allah. Wis ngoten kalih sembayang, waya sembayang nyambut gawe, waya kerja nggih kerja ngoten. Insyaallah diparingi sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata alaihi, hadis minggu lalu, akan dibangkitkanlah semua hamba itu sesuai dengan kondisinya saat mati, kondisi ruhaninya. Nah nek ruhanine niku sumpek, susah nyusahno donya, berarti gak trima marang aturane donya. Berarti bangkit ya dalam keadaan susah. Tiang susah niku nggih ngendreng susah, sumpek kok terus, gelo kok terus, ngoten niku kaya gak trima marang Gusti. Yo uripku kok ngene sih, kok becik, ngoten niku nggih. Niku jenenge mboten trima marang Gusti Allah. Sebab niku susah niku dosa. Hakikate wong susah niku dosa. Sebabnya gak trima Allah. Nah nek jenengan niku nyeneng-nyenengno ganjaran hadirin. Padahal ati sampean rada sumpek sakjane ngono. Tapi alah wis babah wis bismillahirrahmanirrahim dike guyu ae, dike seneng ae, dike zikir ae. Engko masih udan lak terang ngoten nggih. Masih peteng kok suwe-suwe lak padang ngoten nggih. Atine di seneng-senengno didamang-damangno ngoten niku ganjaran hadirin. Wong kabeh wis diatur Gusti. Berarti jenengan trimo marang Allah. Trimo nang Allah iku jenenge ridho marang Allah. Bahasa Arabe trimo niku napa? Ridho. Nah anggere ana kawula kok ridho marang Allah, niku Gusti Allah ridho marang kawula niku. Nek jenengan gurung ridho nang Gusti Allah, durung diridani Allah. Mangkano istilah ini ku radiyatan mardiyah, ridho dhisik kait diridani. Wis niki latihan mawon dina-dina niki. Latihan apa, Gus? Ya latihan ridho. Latihan trimo marang Allah Subhanahu wa taala. Ditrimo khairihi wa syarrihi minallahi taala. Nggih rukun iman ke-6, nggih. Berarti nek jenengan iso ngoten, berarti imane sampurna, paripurna. Dadi nguasno anake seneng, oh ala iku encene peparinge ngono, nggih. Nguasno bojone ya wis iku alhamdulillah, iku sing diparingi Gusti Allah, sampean seneng-seneng. Nguasno nyang penggaweane nggih ngono, nguasno napa-napa mawon wis diatur Gusti. Sampeyan didadekno wong batu wis alhamdulillah. Aja ngene aku biyen kok gak lahir ndek Mekah ya. Halo. Malah irungku pesek. Mboten usah. Alhamdulillah. Nah niki latihan trimo niki dinten-dinten Bu. Terus kula kalian panjenengan mugi-mugi ditata kalian Allah Subhanahu wa taala sak keluargane nggih. Hadis selanjutnya 138.
An Abi Dzar Jundub, namanya Jundub nggih niku sanes Jundab. Jundub niku sing fathah diganti dhammah. Ibni Junadah radhiyallahu taala anhu qala, Abi Dzar Al-Ghifari nggih. Qala cerita Abu Dzar niki, qultu ya Rasulullah, kula nate tanglet dumateng Kanjeng Rasul, ya Rasulullah duh jeneng Nabi, wahai Rasulullah, ayyul a'mali afdal, amalan napa sing paling sae sakjane niku. Kan amalan kathah to. Ya poso ya amal, nggih. Sedekah iku ya amalan, sembahyang tahajud ya amalan, wiritan iku ya amalan, bakti nang wong tuwek iku ya amalan, napa-napa amalan. Niki Abu Dzar tanglet sing paling sae napa? Niki ditiru nggih, sahabat-sahabat niki nggadah gairah. Nek basa Arabe ghirah. Duwe keinginan cek ndang-ndang sambung Gusti Allah niku wau. Cek sinyale kuat nang Gusti Allah niku cek kuat sinyale. Ora balak-balik pedot sinyale. Digenel pun gak kena. Halo, halo ilang. Berarti sinyale marang Gusti Allah nggih pedot. Ame ora patek ana ilang-ilang ngono, dadak golek nggen dhisik. Paham niki nggih? Nek ngoten ta. Nek sinyale bleret-bleret niku nek sampean mluwayu golek nggen sing kira-kira sinyale kuat ngono. Nggih. Heeh. Ana wonge ngono nggih. Sambung Gusti Allah nek nggene penak ngono, ana. Nang masjid dhisik no cek sambung Gusti Allah, padahal mboten. Ndek ndi ya Gusti? Paham mboten? Heeh. Ana wonge sinyale kuat niku nek nang Mekah. Halo? Pas lunga kaji no kaya nggih wis gak apa-apa, lumayan alhamdulillah. Tapi sinyale kuat lek anjak kono. Bareng mulai nang Batu. Liyane kenek digawe panggilan darurat tok ning naudzubillahi min dzalik. Mboten hadirin. Iku kudu dikuat-kuati sinyale mbek Gusti Allah niku. Nah lek ndek Batu ae sinyale kuat, nek nang Mekah ya tambah kudune ngono kudune niku. Ana wong niku sinyale kuat nalika susah. Halo? Engko nek wis gelo atine nomor langsung titit nyambung. Nek pas seneng sinyale ilang, aja. Engko malah kemalan. Halo? Ngertos kemalan mboten? Kemalan. Lek kemalan terus pundi? Ya mbek Gusti Allah dititeni malian. Oh, arek iki sinyale kuat nek susah tak gawe susah ae carane. Cek sinyale kuat. Soale Gusti Allah niku kepingin nyedeki kula kalian panjenengan. Mari diciptakno kali Gusti Allah diculno. Dikon goleki Gusti Allah. Jadi mari diciptakno kudu ditemoni terus didut aku Gusti Allah sing nyiptakno kon mboten. Jenengan diaturi madosi nguber nggodak Gusti, fafirru ilallah, larilah menuju Allah. Lapa kok ngoten? Nggih, soalnya Gusti Allah niku sombong. Sombong niku al mutakabbir. Sombong iku kepingine diuber mboten sing sama nek dadi wong ayu ngono ku senengane ngesir wong apa seneng disir? Ya seneng dadi sing disir ngono. Lah wong aku ayu kok. Nah lha apa ngesir-ngesir? Nggih napa mboten? Nah ngono. Gusti Allah itu ya al mutakabbir, zat yang paling sombong. Dadi seneng nek sampean niku uber ndep-ndep goleki seneng. Gusti Allah ora gelem goleki sampean lapo. Faham niki maksud? Hadirin hadirat. Sinyale dikuat-kuataken datang Allah SWT. Ini jenenge ghirah, kaya sing digadai kali Abu Dzar niki. Ya apa carane ya cek ndang
sambung nang Allah Ta'ala. Sampai takon ngeten, amalan apa njenengan Nabi sing paling sae? Soalnya kepingin ndang cedhek Gusti Allah, ndang kenal Allah. Padahal sedanten amalan iku nggih sae. Nggih napa mboten? Ini rata-rata sahabat tahu takon ngeten iki nggih. Amalan apa sing paling sae? Qala Kanjeng Nabi jawab, al imanu billah, yaiku nek sampean sinyale kuat, duwe iman, amale sembarang amal apik asline ngono. Tapi dasare kudu iman billah. Jadi jawabannya Kanjeng Nabi mboten kok sembayang ngono mboten. Sembayang nek gak iman billah ya mek oleh napa jentra-jentit kewajibannya gugur mek ngono tok. Tibake sembayang iku mau goleki kunci. Halo? Mek ngono tok sembayang iku mau. Lek digoleki ambek sembayang ancene ndang ketemu. Halo? Allahu Akbar. Iku mang kaya ndek masjid. Sami Allahu liman hamid. Gak sih aku mang mulai tekok masjid sik ngondol kunci kok. Allahu Akbar. Apa ndek kari ndek motor ya? Ngono. Ngono ku lek iso mandek tekok sembayang ndang-ndang kudu mluwayu ndelok nang montore. Halo? Ngono ae. Sembayang tapi roe ora sembah. Nah jenengan tanglet khusyuk niku napa Gus? Khusyuk niku rohanine sampeyan sembayang niku khusyuk. Nah jenengan tanglet khusyuk niku napa? Nggih? Jawabane rohanine jenengan tumut salat. Nah nek rohanine sampeyan salat itu fisiknya sing ketok iki jelas melok salate. Jadi sing ditata niku rohanine. Engko sing jaba katut khusyuk, katut apik gerakane sampeyan otomatis katut sing jero. Sanes nata sing jaba, nata sing jaba. Tambah lali kabeh. Tapi rohanine sing ditata aku iki kudu ngadep wali kota, aku kudu ngadep presiden, gubernur mboten. Aku iki ngadep Gusti ngono, ngono. Ditata. Barang Allah. Nggih? Langsung konek sinyale langsung buanter nang Gusti Allah niku. Apa meneh ikrar nang Gusti Allah. Inna salati wa nusuki, sembayang kula niki lho ya Allah, nusuki ibadah kula niki lho. Nusuk niku ibadah, manasek bareng ibadah. Nggih. Wa mahyaya wa mamati, urip kula niki lho. Sak mati-mati kula niki lho. Lillahi rabbil. Dadi kula gak ngurus awak kula wis ngurus ibadah dateng panjenengan. Lho, apa meneh ngono tambah buanter sinyale. Halo. Nek sinyale kuat, sampean telepon nyambung napa mboten? Ah iku. Ngono ku terus jenengan ndonga ya langsung diangkat ambek Gusti Allah. Polahe nyambung. Nah nek sinyale gak kuat. Halo, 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 wis krungu? Imane mboten kuat, dadi donga itu bolan-baleni di halo gak teko-teko. Imane mboten paham mboten iki? Nggih. Ibadah napa sing paling sae? Nggih. Al imanu billah. Yaiku iman marang Allah. Sama niku duwe keyakinan nang Gusti Allah, iman. Sambung marang Allah. Itu jawabannya Kanjeng Nabi niku kan enteng, cek gampang dipahami. Wal jihadu fi sabilihi,
Terus lapo-lapo ae, jihad niku lapo-lapo, bersungguh-sungguh hidup ini dibuat tujuane Gusti Allah. Iku jenenge jihad fi sabilillah. Bersungguh-sungguh dalam hidup. Tapi tujuane kudu Gusti Allah. Niku jenenge jihad fi sabilillah. Nah nek melok perang tujuannya cek awake dianggap anggak pemberani. Halo? Berarti kudu jihad fi sabilillah. Iku jihad fi sabili nafsihi. Iku berarti cek awake dhewe. Paham mboten niku? Gak kabeh wong perang iku fi sabilillah. Jenengan ngetokno dhuwit jenenge sedekah utawa zakat. Pertanyaannya apik iku Cak? Yo apik iku. Pertanyaannya fisabilillah apa fisabili nafsik? Iku mau krono Allah apa krono awake sampeyan cek dilem, cek anggak, cek pantes, cek dicoblos lho. Lah lek cek dicoblos ya berarti kudu fisabilil santunan. Cek apa? Nek fisabilillah berarti gak duwe tujuan apa-apa ndek jerone manah penggalihe kejaba golek ridane Allah. Iku wonge sing sampean kei matur suwun gak matur suwun, gak ngurus wong iku mau krana Gusti Allah. Lah lek fisabili nafsik untuk kepuasan dirimu sendiri, kok wonge gak matur suwun sampean susah. Tak kei yo njegideg kae. Halo? Nggih napa mboten? Sama nek ater-ater, halo. Bowo, halo. Iku sampean krana Gusti Allah apa krana sampean dhewe? Apa cek pantes ngono? Lah iku macem-macem perilakune wong ngono. Ana sing cek pantes ya wis mek pantes-pantesan. Wis pokoke ana amplope padahal isine mek 10.000. Wong mek pantes, nggih. 10.000 tapi anake dijak kabeh mangan niku mah. Gak apa-apa, hadirin. Gak apa-apa. Wis pokoke wis anu wis ngetok ngono ku nggih pantes-pantesan ngoten niku. Berarti kudu ibadah hadirin hadirat. Jenengan nek nekani undangane wong kudu ngene, bismillahirrahmanirrahim kula niat ingsun ibadah. Niki kewajiban kula diundang wong. Kula nekani seje ngono ku oleh ganjaran seje teko wong sak gedhong iku mau ya dhewe-dhewe berkate teko Gusti Allah. Ana sing napa krana dirinya sendiri, aku tak nyumbang 300 wis. Mari ngene aku mantu are. Golek balen. Barang ngono oleh balen nek 200. Waduh, salah nulis wong iku mau. Nggih napa mboten? Wes. Sampeyan ibadah niku krana Allah apa krana sampean dhewe cek lega? Halo? Ini ngelegakno atimu dhewe apa sampean ku golek legane Gusti Allah? Ah, ngene bedane. Saiki ana wong ngemis. Krana Gusti Allah ya wis sampean cul. Lek sampean duwe sampean paringi, gak duwe ya sampean muni ngapunten. Beres. Sing penting aku ibadah iki mau krana Gusti gak ngurus. Tapi nek digawe nglegakno atimu, sampean selidiki wong iki mau. Halo? Tibake wong sugih nek kono lho salin nek perapatan. Soale ibadah iku mau geng legakno atimu. Aku gak lega wong sugih kok tak kei. Wong duwe mobil aku gak duwe dadakno. Ngono. Maro leren wis. Paham mboten bedane? Nek krana Gusti Allah dadi ae. Perbuatan apike panjenengan niku dadi ae. Niki jenenge al-imanu billah. Sambung marang Allah sing diwasno Gusti Allah.
Saman berbuat apik nang uang sing saman wasno Gusti Allah, wis karena Gusti Allah. Bales gak bales sak karepe, sing penting aku iki diperintah Gusti Allah kudu apik. Ngono ku tulus jenenge oleh ganjaran. Tulus niku bahasa Inggris kok Inggris basa Arab ikhlas. Ngono ku ya krasa, rohani niku krasa iki wong ikhlas iki wong pamrih niku krasa. Dadi wong elek-elek niku kok sama nabi langsung kena pengapesane. Halo? Soalnya jenengan apiki niku wae. Tur jenengan lek ngapiki sing sampean wasna Gusti Allah. Tapi nek jenengan niku sing sampean wasna wonge niku biasanya gak tahan hadirin. Mumpun kula sapa niku lho melengos mawon lho leren wis akhire. Paham mboten? Soale sing sang wasna Gusti Allah sampean wasna wonge karepe sampean ngene, sampean sapa engko wong ngecek nyapa? Heeh. Sampean teri engko wong ngeceke balekno ter. Nek gak balekno sampean leren ngeterine wis ngono akhire. Pole sing sampean wasna wonge. Nah nek sing sampean wasna wonge ya oleh ganjaran teko wonge, gak oleh ganjaran teko Gusti ngoten. Sebab niku Bunyai Aisyah garwane Kanjeng Nabi matur dateng pembantune, "Nduk, aja sampe eruh ya lek teko aku." Iki lho terteran iki aja sampe eruh wonge nek iki teko aku. Lapo? Soale iman billah. Siti Aisyah niku. Bunyai Aisyah ngajari kula panjenengan santri-santrine niki cek paham. Lah lek gak paham ya tangkok kaya buruwe ini tanglet. Lah napa Bunyai kok ngoten? Lho diterangno ambek Bunyai Aisyah. Ngene lho. Wong engko lek ero teko aku malih bales. Paham? Malih aku oleh balesan teko wonge. Lah balesane wong iku gak akeh, Nduk. Lek tak kei sak kilo ya bales sak kilo. Iku kadang kalong. Utawa kadang 2 kilo ngono ku ya wis mek 2 kilo. Tapi nek wonge gak ero teko aku, akhire wonge gak iso bales, aku diwales Gusti. Paham mboten? Iku jenenge al-imanu billah. Jadi perilakunya didasari iman karena Gusti Allah, terus jihad fi sabilihi. Jihad fi sabilillah niku nggih mboten namung perang niki maknane. Jihad fi sabilillah niku jihad niku artine bersungguh-sungguh al-ijtihad. Sama nek nyambut gawe tenanan, nek sedekah tenanan, nek kate lunga kaji ya nyelengi tenan, nek kate umroh kate kurban ya betul-betul berjihad fi sabilillah. Tujuane krana golek ridane Allah iku jenenge jihad fi sabilillah. Kepengin cedhak mbek Gusti Allah ya ngaji. Ngono. Iki jenenge jihad fi sabilillah. Ngeten iki jenengan iki ganjarane jihad fi sabilillah, pokoke niate bener. Sampai mulih jihad fi sabilillah. Kok durung mulih mati syahid jenengan. Tapi muga-muga murid dawa nggih. Nggih. Mulai medal saking gira sampai bangsul malih ini jihad fi sabilillah. Pokoknya sing digoleki kudu Gusti Allah. Lek goleki liyane cek pantes wis aku pengurus ya dadak mosok gak nyang. Halo? Ya mek oleh pantes. Ya mek oleh lem-leman sama kok suruh gepcak mek oleh ngono tok. Gak oleh ganjaran tekok Gusti. Pun. Diterusaken iki nggih. Dadi al-imanu billah niku sampean arteni napa? Sambung Gusti apa-apa ae sambung nang Allah Subhanahu wa taala. Kate turu sambung Allah. Mangkane diaturi ndonga iku dalam rangka napa? Sambung Allah. Bismillah. Napa? Lek kate turu ndongane des pundi? Bismikallahumma. Cek sambung Allah. Engko tangi turu. Alhamdulillah. Minimal. Lek gak apal kudu muni alhamdulillah. Sampeyan tangi turu ini pertama kali yang terucap harus lek apal diterusno. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur.
Lek perlu diterjemahno basa Jurang Kuali mawon. Matur nuwun ya Allah kula sampun sampean tangeni malih berarti kula sik urip. Lho turu mang iso terus lho Bu. Gak tangi nggih. Tangi diterjemahno, cek mlebu atine. Soale bahasa Arab gak ngerti. Terjemahno basa Jurang Kuali. Gus balik nang Jurang Kuali ngriko. Apal ro wis basane wong kono ya iso. Alhamdulillah kula tasih gesang jenengan paringi kesempatan ibadah seurip ya Allah jenengan paring pitulungan ngono tangi turu minimal alhamdulillah. Nun sewu jenengan nek tangi turu langsung goleki HP napa bebeke ono orderan. Lah niki mari ki ya gak apa-apa alhamdulillah dhisik. Kate mangan alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim mari mangan alhamdulillah kate sandalan bismillah kate kelamben bismillah kate lapo-lapo bismillah iki nunduduhno nek wonge sambung nggih. Nah terus nek wis sambung saiki perbuatane iku al jihadu fi sabilihi perbuatane kudu sing tenanan krana madosi ridane Allah. Nyambut gawe sama ndek pasar ganjarane gede. Angger tetel niki, telek gak disetel ya mek oleh bathi mek ngono tok. Tapi nek disetel ibadah ya oleh bathi, ya oleh jihad fi sabilillah. Iki golek pangane anak-anakku are, ge nyekolahno anakku. Bismillah. Nek budal nyambut gawe ku disarengi Allah terus. Pemeneh ambek nungguk wong tuku ngono ku ambek nggawa tasbih. Halo? Syaratnya tasbih tuku sing apik, Bu. Tumbas sing sae sing rada larang. Lapo? Cek seneng, lek murah-murahan. Gak patek kreken kari-kari sampean jarno, nggih. Tapi lek larang, nggih, tasbih niku. Nah, wong Arab nih kebiasaan wong Arab niku. Lanang-lanang itu tuku tasbih, jadi hiasan ini ku tasbih. Lu larang-larang tasbih niku. Nggih padha ae, nggih. Kali ngeten-ngeten Gus, padha ae. Saman ketokan niku. Mboten napa-napa. Masih digawe hiasan mboten napa-napa. Wong kula masih nggawa tasbih niku lho sik lali mawon. Mboten napa-napa. Sing penting tuku dhisik. Mungkin suwe-suwe mbek-mbeke diparingi eling kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kayak Quran barang niku tuku dhisik. Kula mboten patek kober maca. Wis gak apa-apa yu tuku dhisik. Ambek lek tuku diketokno ndek meja, ndek omah iku diecer-ecer Quran. Apik, omahe sampean kok akeh Qurane ngoten niku. Timbangane akeh gombalane. Nggih napa mboten? Lho, ana Quran kok keleleran ndek ndi-ndi ndek ruang tamu ana Qurane, ndek ngono ana Qurane. Nandakno wong iku insyaallah nek gak percaya sampean coba. Engko sampean lak moro-moro ringo-ringo karepmu dhewe. Lagi lapos Quran kok wakehne gak tau diwaca. Nggih napa mboten? Akhire malih sampean buka. Lah dibuka iku sing diwaca sing pundi? Kudu sing angel. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah yang mudah. Sampeyan isone Fatihah ya wis bukaan halaman pertama iku. Gak masalah. Masih Fatihah lak Quran nggih napa mboten? Dadi mangke ana pitakon ngene, "Yu, motone sampean gen ndelok apa ae?" Hah, kula saged ningali Al-Fatihah. Ana pertanyaan niku mangke, ngono. HP ini diinstal Quran. Golek hurufe kena digedhekno ngene dadi gedhe. Paham mboten ngene iki? Jenengan tumbas saestu. Bebek iku kok nulungi ndek kuburan. Nggih napa mboten? Sama ndek kuburan kate njaluk tulung sapa? Bojomu mau melok, anakmu mau melok, dulur-dulur mau melok. Halo? Jarene kate gandolan sarunge kiai, aku gak sarungan. Kiyaine ya gopo dhewe kok. Halo? Sampean gandolono awake dhewe-dhewe amale dhewe. Mugi-mugi mangken
dipethukno Gusti Allah dalam keadaan paling baik. Amin ya rabbal alamin. Nggih, aja ngandalno sapa-sapa. Jihad fi sabilihi, bersungguh-sungguh di jalan Allah. Nyambut gawe sampean niku ganjarane gede wong sampean golek halal kok. Lek gak nyambut gawe lak mali nyolong. Lah nyolong iku haram. Aku tak nyambut gawe ae cek halal. Berarti ibadah napa mboten niku? Ibadah. Ibadah mboten namung sembayang, wiritan, poso mboten. Ibadah ya lapo-lapo uripe sampeyan niku ibadah. Rejek-rejek ndek omah niku ibadah napa mboten? Ibadah. Saman goreng tempe nyambel gaekno keluargane mak eman, ibadah napa mboten? Mek kari nyetel atine niku di setel ngoten. Cek ana ganjarane nggih. Diterusaken kultu Abu Dzar tanglek malih dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyur riqab afdal. Niki nek jaman biyen usum budak sian. Budak niku wong tapi kena dituku, kena didol jaman biyen. Durung merdeka biyen ya sik ana nggih, perbudakan penjajahan. Dadi wong iku iso nuku wong. Jenenge statuse wong budak. Lah ana ibadah wonten jerone agama Islam niki nggih niku ibadah sing gedhe ganjarane napa? Mbebasno budak. Budak sing sampean tuku iku mau sampean bebasno wis cak. Yo sampean bebas. Sakarepe sampean gak kudu manut aku neh wis dadi wong bebas. Niki jaman rikala semono. Saiki gak ana wis. Nggih. Niku jenenge riqab. Riqab niku napa? Budak. Nggih, perbudakan. Abu Dzar tanglet ayyur riqabi afdal. Nggih. Bebasaken budak sing dos pundi sing paling apik. Nah nek sakniki nggih, napa sing sampean miliki itulah riqab. Karena budak itu juga dimiliki, berarti hartamu itu juga sampean miliki. Berarti pitakone nek zaman saiki napa? Gampangane sedekah utawa mbebasno harta sing dos pundi sing apik. Sing paling apik niki pitakone. Qala Kanjeng Nabi jawab anfasuha inda ahliha. Masyaallah, jawabane Kanjeng Nabi niku nggih. Ngeculno bondo sing napa sing paling apik ngoten lho pitakone niki maksude. Nggih. Sampeyan duwe bondo donya ibadahe ngeculno bondo. Sedekah ta zakat ta. Gak sampean gondeli iki tek kuwi iki tek kuwi iki tek kuwi mboten. Iki budakku mboten. Ngeculno membebaskan. Sing pundi sing paling apik? Anfasuha inda ahliha. Nggih niku sing paling larang. Mungguhe sing duwe. Yang paling berharga bagi yang punya. Lha ini nek nduduhno mukjizate Kanjeng Nabi niku lho inda ahliha, bagi pemiliknya. Kudu sing paling larang jare wong-wong. Sing paling larang bagi pemilik. Soalnya wong iku ya sepeda pancal iku nek gawe wong miskin ya luwarang pisan. Nggih napa mboten? Jadi sedekah niku tergantung wonge, kudu tergantung jumlahe. Saniki ana pertanyaan ngene dikemahami niki. Akeh ndi sedekah 1 juta apa sedekah 10.000? Lah jawabane kudu ya ndelok sing sedekah 1 juta tapi duwe wonge 1 triliun berarti tuwitik. Nggih. Lah ana wong iku mek dhuwit 20.000 kok sedekah 10.000 berarti 50% hartanya disedekahkan. Paham napa mboten niki? Saman kersane paham nggih napa kok sedekah niki kalih Kanjeng Nabi
nalika sampean gak duwe iku tambahkan sedekah. Lha apa? Soale persenane dadi gedhe, Bu. Mau Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah kula dadekaken tiyang miskin mawon. Lha apa? Nggih, iki donga mustajabah nek sampean gak wani niru iki. Lha apa? Soale nek miskin niku dhuwit titik niku nek disedekahno titik niku wis dadi akeh. Dhuwite mek 50.000 kayane nyambut gawe, nggih. Pinten 50.000. Tapi dige belanjani bojone 20.000, dige nyangoni anake sekolah 5.000. Berarti 20.000 infak fisabilillah, mewajib belanjani bojo, wajib nyangoni anak. Berarti 50% hartanya dikeluarkan di jalan Allah. Ngono ku kok sing dadi persenane, kudu 20.000 ne. Sing dikembangno Gusti Allah niku persenane. Mangkane sampean zakat barang sing dadi persenane. Berapa persen zakat? Nak ngoten nggih? 2,5%, 5%, 10%. Sebab sing dadi niku persenane. Lah iku mau abot wong dhuwit mek 50.000 ae. Disedekahno 20 abot mungguhe iku. Lelek mungguhe artis, ya dhuwit sedekah ngono. Hek dilarang oleh Rasulullah SAW wong sing ngomong titik niku wau. Napa? Lho sampean gak ero wong duwe dhuwit piro? Nah niki nek wong miskin kok sedekah ngoten niku dibantu. Ketoke titik tapi di depan Allah jadi besar sebab sing dihitung prosentasene. Dijawab kali Kanjeng Nabi, ngeculno donya sing napa sing paling apik ya Rasulullah? Dijawab, ya sing paling larang mung gue sing duwe. Ya iku sing diculno. Mungkin bagi orang lain iku mau gak bejaji, tapi bagi yang punya itu bernilai. Lah sing dadi napa? Kudu bagi orang lain, tapi bagi pemiliknya ini tadi. Ana wong maringi panjenengan, umpamane nggih, sampean diparingi gula 2 kilo. Halo? Nggih. Ngono ku sampean kudu ningali wonge. Kudu 2 kilone. Paham mboten ngene iki? Lha wong iku lho wong miskin. Gula 1 kilo iku lho pinten regane sakniki? 15.000. Piro? Oh, ancane wong pasar ku apa? Jenengan gak oleh nguasno 2 kilo nih, jenengan kudu nguasno sing maringi, bayangno ngono. Ya, wong iku lho, duweke piro kok ngekeki aku gula 2 kilo. Faham niki nggih? Wa aktsaruha samanan. Dan yang paling mahal, aktsaruha samanan. Paling mahal bagi pemiliknya. Bagi yang beramal. Amal niku tergantung sing amal. Padha ambek endok itu tergantung kewane. Lah lek banyak endoke ya ngono. Lah lek manuk boyo. Heeh. Sama niku ya sesuai ngoten lek amal. Nek sama niku banyak endoke ya heeh. Ana banyak kok ngendok boyo. Halo? Heeh. Lah ana manuk boyo kok ngendok banyak ya dobol. Nggih. Disesuaikan. Itulah dalam Al-Quran diaturi sedekah gak boleh berlebihan juga. Lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dzalika qawama. Nggih. Ibadur Rahman tondo-tondone kawulane Allah sing apik niku nek sedekah sedengan ukur-ukur tergantung wonge. Ora kuwabeh dikekno mari ngono ngaplo maro ngenteni napa? Mukjizat. Halo? Perhitungan ambek Gus, aku mau ngekei 1 juta berarti kok balik 7 juta. Wis aku tak setor 3 juta wis
cek balik selikur. Iku jenenge kudu sedekah iku geragas. Paham mboten? Sedekah niku memberikan yang terbaik. Sing sampean eman-eman, sing sampean senengi niku diculno. Sampeyan lek kepengin roh nggih sedekah sing paling efektif, ketok hasilnya. Soalnya loro sing ketok hasilnya ten donya niku. Satu bakti nang wong tuwa, sing nomor kali sedekah. Tapi sedekah sing ketok hasilnya niku nggih niku sedekah sing abot. Sedekah sing napa? Lah jenengan kula niki ya wis ahli sedekah, tapi sedekahe biasa sing elek-elek. Ngene iki kok metu dhuwit warna abang. Mlebu maneh. Digoleki sing lungset dhewe, sing wis blawuk abu-abu. Pinten niku? Heeh. Ngono ku ya dadi sedekahe, mek efeke kirang. Sama nek kepengin ro efek nggih, coba kapan-kapan ngono. Sedekah sing apik. Soale urusane sampean mboten kalih wong sing sampean sedekahi. Urusane jenengan kalih lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Juz 4. Sampeyan bakal mboten nampa kebaikan sampai jenengan iku saged maringno barang sing sampean senengi. Sampean wis gak doyan sampean kekno wong. Lha sampean pilih iki sik doyan doyan, iki sik. Lah iku wis gakno wis. Lha ya apik ngono ku tapi kurang, efeke gak krasa. Lha klambi sampean sing apik dhewe niku. Ya iku sing sampean kekno wong. Abot, sebabnya abot niku malih ketok ngoten. Dan itu kula suwun jamaah Nurul Qalbi nggadah nggih amal sing ngoten nggih. Kula jenengan iki padha wis ngaji ambek durung ngaji padha abote nggih. Tapi sekali-kali mungkin cobi Bu. Sedekah sing abot. Sedekah sing gedhe sing abot. Dirahasiakan kapan-kapan muga-muga duwe sing ini cek mboten dadi kemalan lek sedekah mesti sing elek-elek soalnya ana ancaman ngeten nek sedekah sampean iku sing elek-elek ambek Gusti Allah sampean dikeki sing elek ayo wong soalnya urusane ambek Gusti Allah Bu ten Quran disebutaken wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa bisyiqqil anfus dan jangan selalu iki basa Jawane kemalan dan jangan selalu mencari-cari yang jelek-jelek untuk kamu infakkan yang kamu sendiri nggak mau atau nggak mau pakai kecuali dengan hati yang berat. Kelambi wis bedah iku sampean wis mau gawe, nggih? Kait sampean kekno. Engko nek dadi kemalan malah dicap ngono mbek Gusti Allah. Dicap wong sing kemalan goleki sing elek-elek sing kate dikekno. Niku mangken malih oleh sing elek-elek teko Gusti Allah. Gusti Allah niku persis kalih perilaku kula panjenengan nek sampean nulungi wong sampean oleh pitulungan nggih ana wong sampean tutupi aibmu ditutup Gusti Allah ana wong sampean ngel-ngel ya urusanmu dadi angel ngono kok Gusti Allah niku sampean ridho nang Allah ridho nang sampean ngoten sami nek sampean ngekeki Gusti Allah sing elek-elek halo sing sisa-sisa ngene sing elek-elek nggih sampean kin malah oleh sing elek-elek saking Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Wis ngaji lho nggih, kula wis nyampaiaken nggih. Mugi-mugi nggih nek sedekah niku sing diwasna Gusti Allah. Dadi ya paringi sing apik. Nah, efeke nek sampean maringi sing apik, sing nampa senenge gak karu-karuan. Polahe apik niku wau. Nggih. Lah wong seneng niku
biasane mbrodol dungane gak usah dijaluki. Ya Allah kok apik men ya matur nuwun wis mugi-mugi Gusti sing balas, gak usah dijaluk. Sampeyan lek gak percaya nyoba wong ngemis niku, nggih. Meneng-meneng sampean kei dhuwit 50.000. Halo? Heeh. Ojo 1000. Nek 1000 wonge mek ngene suwun, mek ngono tok wonge. Tapi coba gak usah dijaluk sampean kei 5.000 pira? Mek sesekali kok, Bu. Sesekali kok. Nek pas duwike damang kathah ngoten niku nggih. Nak tahu ta duwike akeh nggih. Heeh. Kapan-kapan dikeki 50.000. Ngono ku wonge luwang. Oh matur nuwun, wis mugi-mugi bruwodol. Donga sing niku sing mandi. Halo? Aja ngene. Ki lho yu, aku sampean dongakno ya. Mara mbek wonge didelok. Ya 5.000 njok donga. 5.000 njok slamet. Sama nek kepingin ro nggih ngono. Jadi membahagiakan hatinya orang Islam, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sampai ngono ku nggih sampean paringi sing apik ngoten niku. Nggih. Niku mbrodol donga, energine apa? Senenge atine wong niku lho dadi donga sae dhateng panjenengan. Yaiku kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seneng ambek wong miskin? Halo? Soale wong miskin niku gampang senenge. Dikai titik no seneng wong-wonge gak duwe kok ngono. Terus energine positif mawon malian. Kanjeng Nabi niku akhlaknya dari Rasulullah SAW niku yuhibbul masakin. Sebabnya nggih ngono anjene. Nggih. Mugi-mugi wonten barokah ganjaranipun. Ngajine hadis dereng tutup nggih setunggal niki minggu ngajeng mugi-mugi diparingi umur ka Gusti Allah. Diparingi kesempatan saged ngaji malih. Saged dandani alon-alon, mugi-mugi ruhani kula panjenengan dicepeng Gusti Allah, ditata Gusti Allah. Dadi ruhani ingkang sae, uripe apik, mangken wafate ugi sae husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wonten kirang langkung Bapak Ibu, kula nyuwun agunge pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa addim wa tamim ala sayyidina maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, kita niki dosa-dosa kita banyak sepura ya Allah, barokah ngaji niki ya Allah. Ya Allah, Bapak Ibu ingkang rawuh niki hajat-hajat ingkang saya banyak kabulaken ya Allah. Keluargane banyak jagi ya Allah, ingkang sakit banyak paringi saras, banyak paringi dalane tombo ya Allah. Sing ada kesusahan penggalih banyak paringi jalan keluar, banyak paringi pitulungan ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tawaffana ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabi walhamdulillahi rabbil alamin bi asraril fatih.